Contone buah. Iya. Oh, ki soal panganan, soal buah-buahan pokoknya. Lah kok ora iku? Buah contohnya nek tua. Cara tua iku buah semangka. Oh, seger ya. Iya. Nek nom gak enak ya. Nek nom sepet, Bur. Lha sepo. Lah nek pelem nek tua legi. Nek nom kecut. Nah. Ya ora kates. Nek tua legi. Lah nek nom gak enak ya. Enak sing tua. Oh, berarti panganan apa ae enak? Enak sing tua. Ah, tenan apa ora? Nduk tenan ah. Panganan apa mosok enak sing tua? Enak sing tua. Ah, ora percaya. Lah kok ora percaya ku? Kowe tau mangan jangan bung. Ya tahu. Bung iku apa? Bung pring. Pring sing apa? Sing enom, Bur. Lah iya jajal tunggakan kelo. Ya ndak rasa akeh. Iya. Kok malah kita tahu tumon kelo nek kelo tunggakan. Tapi nek masalah panganan, nggih matur suwun, Mbak. Loh, apa lho apa? Tak kira nyawer. Kok nyawer iku liwat. Iku tak kira nek nggawa jajan to apa jebule sandal. Alah matur suwun ketoke gak sedeng kok, Mbah. Lah iya. Musikilku sak teronton kok. Cara dipengke kowe ya ora sedeng. Wong kok iso. Nek masalah panganan, aku ya rumangsa ngalah. Iya. Nek masalah barang, Bur. Lho, menangan. Contone, nek sing tuwa, contone ya kaya mobil. Mobil nek angger tuwa mesti larang. Oh, ngono ya. Iya. Oh. Mobil kayu jati. Berarti angger tuwa mesti larang. Alah, nome larang ya ono kok. Lho, apa? Apa? Kowe roh PK kene begenggek. Iya. Kuwi nom mek golekane cah nom-nom. Kowe tau temen begenggek tuwa digoleki cah nom-nom lho. Nek cah nom-nom ora. Lah iya. Alah. Ngono kok pengalaman bab kok. Kok mbas kok teko kono iku. Lho penting pengalaman. Tapi lho apa? Linggih kursi digo apa? Lah kok linggih nganggur iku? Lah gene lho. Kowe ku ning kene ditekakno ning kene kudune menghibur. Ning kene iki mergawe, aja linggah-linggih. Lho nek linggih lho. Nek linggih yo bayaranmu sithik. Oh, mergawe angger linggah-linggah bayarane mok sithik takok ibu-ibu nek ora percaya. Nggih, Mak. Mergawe nek lunggah-lungguh bayarane sithik, Mak. Contohnya apa kowe? Contohnya sing dodol ning pasar apa? Kaya timun, krai, bakul timun, bakul krai. Terus semangka barang. Oh, nek semangka akeh, timun krai ku. Lah iya, batine mok sithik. Berarti angger linggah-lingguh mergawe kok linggah-lingguh bayarane mok sithik. Lah nek iki lho kliru kowe. Lah kok iso kliru? Kowe roh dalang gene. Dalang wayang ku linggih po ngadeg. Ya linggih, Bu. Bayarane kok 40 juta. Aku kok keliru ya? Lah iya. Ngene lho, Mas. Apa? Nek masalah dalang linggah-linggih kok bayarane akeh. Tangane kene gelem obah, gelem begar. Oh, angger tangane begar mesti bayarane oke. Nek gegem mok sithik. Sing kandha sapa? Lho, gegem miliaran ono kok. Lah kok iso ono? Lah sapa? Iku petinju Kristen. Kowe tau tumon petinju jotos tangane begar? Ya ora tau. Ora keculek musoe. Ngene lho, Mas. Iku piye le? Ngene lho. Bocah iki ning kene. Nek masalah petinju, bayarane kok akeh MM-an. Iku mergawene polah. Oh, angger polah gedebukan bayarane akeh. Gak mesti mar. Lah kok ora mesti ku? Gedebukan mangkat esuk mulai sore bayarane paling gak 175 200 ya ono kok. Lah apa iku? Wong ngedos. Lah kok wong ngedos bedidakan lho, Mas. Ket isuk ya nek sawahe cedak pinggiratan kepenak. Lah nek terus ning jero ame digolok. Iya iku ora bedidakan. Paling mak pira? Tapi ning kene iku wong ngedos iku wis ora usah kangelan, Bur. Lha apa? Kene iki mau wis nelpon aku. Mas, sok-sok nek wayah ngedos, aku nyagerke sampean tak ken mendhet kombi. Lho kene kombi? Lho. Duwe. Endi? Iki. Untung pucet kono wong marani kombi. Pengengisan. Lah ibu-ibu mau nek nyawang. Lho, apik Bur. Kadek diguyu makmu malah ya. Lho, piye le? Diguyu. Duwe cangkem ora oleh guyu le, Bur. Apa? Duwe lambe, duwe cangkem. Oh, make guyu duwe cangkem. Iya. Angger duwe cangkem, lho, ya iso guyu ah. Ora mesti lho, Mas. Lah kok ora mesti. Sumur ning kono wombu kok duwe cangkem ora iso guyu.
Ning kono iku ana sumur lho. Ngene lho Mas. Nek sumur Heeh. duwe cangkem kok ora iso guyu. Lah make kae jare nek duwe cangkem iso guyu. Iya, iku mergo duwe kuping. Oh, duwe kuping. Iya, Kupinge loro. kupinge loro kiwa tengen. Angger kupinge loro krungu mesti Guyu. ora mesti lho Mas. Apa? Wajan dandang ki kupinge loro. Lho kok meneng ae gak tau temen guyu. Aku kok suwe-suwe karo kowe kok mumet ya, Bro. Mumet lama. Lah omonganmu iku kok Jare nek bolak-balik kuping jare make perkarane guyu duwe kuping. kuping. Iya. Ngene lho. Lah apa? Nek make guyu, iku mergo duwe untu. Duwe untu mengingis. Iya, Angger duwe untu mesti guyu. gak mesti lho Mas. Lah kok iso? Graji kok pucuk ngantek bangkot tuntut tok. Kok gak guyu blas ket tau temen graji guyu. Ketak sogrok mledos. Oh ya ora, kok iki mang ana welingan. Piye? Welingan saka bapak-bapak. Bisa apa ora cah? Wis ngucap kok isa? Ija. Welingan saka bapak-bapak pengurus. Lho, iki mber ora gelo Pak Wahyu. Heeh. Meneng-meneng. Heeh. Kowe karo aku diaturi lagu-lagu. Kok karo ngundang bidan. Bidan Sing nyanyi ku lho. ora ana wong loro. Wong wedok nyanyi. Bidadari. Wong wedok nyanyi kok bidadari. Apa, Mbak? Biduan. Biduan. Alah bocah iki. Biduan iku nak ning panggung sing gede-gede. Iki kurang gede. Ya gede. Lah iya. Lah kok buki kowe kok dadi ra ketok gede, Bur. Yo wis lah. Hah? Lah iya bidan kok. Aku iku wong kusuk-kusuke wong kok, Bur. Kusuk ah. Ra kusuk gene. Lah piye? Ning guri panggung. Ai. Apa iku? Hah? Apa iku? Lah kowe mang ngombe aqua botol blendingen ngono kok iso. Wah, aku turu kok. Alah, ya ora. Ning gak entuk